Rama nun sewu menawi pareng badhe nyuwun pirsa anggenipun ngabdi sampun pinten dangu? Sampun 50 tahun. 50 tahun nggih. Oh. Rama niku asma sinten nggih? Mangun Witono alias Mbah Klungkung. Mbah Kluntung. Nggih. Weh, luar biasa sampun. Jadi suni preso penyanyi meniki. Nggih. Dados yuswa sakmenika sampun pinten taun Rama? 109. Wih, asal usulipun panjenengan dipun sebat Mbah Kluntung nika menapa kala ben ngingah lembu napa? Mboten kula jadi wonten Merapi kali Mbah Marijan. Nggih. Nggih, menika Kluntung nika mbiyen sik maringi Mbah Marijan. Oh, ngaten. Terus dipun laporaken kali Mbah Marijan kali Sri Sultan. Oh. Nika Mbah Marijan niku kula sebat nganu kula sukani nama Mbah Kluntung. Oh. Sri Sultan kali darat dalem nggih menawi manggil kula nggih Mbah Kluntung. Mbah Kluntung ngaten nggih. Oh. Nggih, malah ngaten nika. Rama nun sewu menawi pareng badhe nyuwun pirsa anggenipun ngabdi sampun pinten dangu? Sampun 50 tahun. 50 tahun nggih. Oh. Ingkang pendalemi wonten pundi Rama? Wonten Parangtritis. Parangtritis. Nggih, nggih. Celak laut. Laut Kidul nggih. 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 Nun sewu menawi anggenipun sowan saben dinten menapa to Rama? Boten nika namung napa kanca-kanca kula sak kantor nika namung pendak dinten Rebo anggenipun mlebet jam 8 anggenipun bidal saking kraton binjang-binjang jam 8. Oh, ngaten. Dipun gantos kanca-kanca ingkang jadi dinten Kemis. Oh, nggih. Dados Rama menika khusus hari Rabu nggih. Nggih, dalunipun teng mriki. Nggih. Rama nun sewu menawi pareng pirsa kebanggaan kita dados abdi dalem niku salah setunggalipun menapa Rama? Kebanggaanipun nika nganu napa ngabdi wonten kraton nika pados ayem tentrem kangge keluarga. Nggih. Sederek-sederekipun. Iya. Supados napa ayem tentrem nika dipun bagi-bagi mboten dipun agem piyambak. Nggih. Ngaten menika. Nika mboten angsal napa-napa. Abdi nika berjuang. Nggih. Dados wonten manah menika adem ayem nggih. Nggih, adem ayem. Nun sewu, Rama niku asma sinten nggih? Mangun Witono alias Mbah Klungkung. Mbah Kluntung. Nggih. Weh, luar biasa sampun. Jadi suni preso penyanyi meniki. Nggih. Dados yuswa sakmenika sampun pinten taun Rama? 109. Wih, luar biasa ya. Nah, Mugi-mugi. kula tuwa dhewe abdi dalem niku. Oh, Ngaten. ngaten. Doyo-doyo ning ngakune nah. Nggih. Nggih. Ning nyatanipun buka. Nggih. Dados Rama menika ngalami Kanjeng Sinipun kaping 9 nggih. Nggih, kaping 9 nderek. Ingkang kaping 9. Oh, oke. Dados nika rikala apa 49 yo pun teng mriki. Oh, ngaten. Nggih. Napa nika naminipun dipun anu londo malih to dipun serang malih. Londo nang Jepang. Nggih, walang di Jepang nggih, Jepang nggih. Nggih, lak kembali ke sini. Nggih. Ngaten. Oke. Oh, serbuan wonten. Dados rikala Durstut ngalami nggih. Nggih, Durstut ngalami. Nggih. Kula nggih iso ngledheki londo-londo. Oh, ngaten. Nggih, mboten mawi gaman. Oh. Ngelimpe dari belakang. Nggih. Lho Rama,
anggenipun rawuh wonten mriki menika ngagem menapa menika tindakipun? Kula niku sok ngojek. Ngojek. Kula klebu napa mboten yang mboten gadah. Nggih. Kula sok ngojek. Nek ngojek menawi napa gadah atau mboten pisane nek Nggih. napa kula Oh, bidang ngaten. bidang kula mungkin Pak. Ingkang nderekaken kemawon sampun remen nggih. Nggih. Amargi ya nderek ngabdi ugi. Lah nggih. Nggih. Nggih Rama, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Sugeng kepanggih malih nggih. Anggenipun ngabdi bisa langgeng. Nggih, sami-sami kemarin itu wonten penyakit itu maringi arto. Oh, Nek oke. kula mboten nyuwun. Nggih. Kula tampi. Oke. Mangke kula nembung. Nembung mboten pareng. Oke. Kula mendel mawon. Mugi-mugi Rama juga napa saged angsal saking sanesipun. Oh, nggih. mugi. Lan berkah niku. Amin, nggih. Oke, nggih Rama, dados dalem nyebatipun Mbah Klontong. Nggih, Mbak Klontong. Mbah Klontong benjang menawi Abdi dalem niku manget to kula tuku pundi-pundi niku. Oke. Benjang menawi wonten wekdal kesempatan kula pareng sowan wonten griyanipun Simbah. Alamatipun. Nggih. Menika dusunipun Jampret. Jamprit. Nggih, niku RT kalih. Nggih. Nggih ta, RT kalih. Nggih. Jalan Pares. Pares Tripes. Kilometer 18,5. Oke, 18,5 nggih. Nika napa kelurahanipun Kelurahan Panjangrejo lajeng penewonipun Kulo. Nggih. Acer-aceripun menapa? Ancer-anceripun niku ora wonten tower. Oh, nggih. Nggih. Tower lajeng mangke kidulipun wonten Restu Sentani. Nggih. Warung makan. Oke. Itu angger wonten Restu Sentani wonten tulisanipun lajeng Nggih. kidulipun lajeng wonten Gepura mlebet Ngaten. wonten pinggir dalan kiwa tengen lajeng mlebet niku anu ponakan kula. Oh. Nggih, dadi mangke dudu niku ngene Mbah Klontong pundi. Oh, ya sampun sami mangertos nggih. Niku lare-lare penyanyi niku. Luar biasa. Niku Dados Mbah Klontong Rama menawi pareng pirsa rahasianipun Rama saged kagungan diparingi yuswa langkung saking 100 menika rahasianipun menapa? Rasanipun pokok seneng nggih, seneng. Nggih. Berdoa. Oke. Lah badhe dadi Semeleh ngaten nggih. nggih, badhe dadi pendhet sawanci-wanci monggo. Nggih. Rumiyin mboten-mboten. Nggih. Kados wonten. Oke. Rak dibahanu wangsulke malih mboten wonten. Nggih. Nika wonten donya niku ora namung sekedap. Leres. Kula wonten unen-unen mampir ngombe. Ngombe nggih. Ngombe niki ora namung Pak cedhuk. ane kan pun mboten ngombe lah. Pun. Nggih. Mbah Klontong Rama menika kagungan putra wayah buyut pinten niku? Kathah nggih. Kula kathah. Nggih. Kula kathah. Nggih. Putu nggih kathah. Ngoten Iya. Semare ya menungso niku benten-benten. Nggih, leres. Di anak-anak kok seneng di anak akeh niku. Aten sik aku tak didik wae ora iso ngopeni. Nggih, leres. Nggih. Gumantung nggih. Nggih kekuatane piyambak. Nggih. Oke. Pun monggo kula mboten menging. Nggih. Oke karemu ra. Kira tanggunganipun Tanggungan piyambak. Oke. Nggih, Rama Mbah Klontong matur nuwun sampun kepanggih panjenengan menika wah sangat berkah sekali. Nggih, mboten nginten menawi badhe kepanggih panjenengan. Nggih, pokoke dengan pojok beteng namung lempeng. Nggih, ngidul bablas. Nggih bablas menawi
mawi sepeda motor napa mobil pokoke mangke wonten nika tower Nggih. pinggir dalan mriki. Nggih. Nika jalanipun jalan paren nika Nggih. anu cuk. Pokoke lurus mawon nggih. Lurus nggih. Nggih. Pokoke nika nganu napa naminipun napa nika Jogjan nika Joteng. Joteng nggih. Niku lempeng mboten Lempeng sami mengidul, kok. nggih. Nika wonten dalan ngaten dinengke mawon pokoke. Nggih. Engko nek urung wonten tower iki dulono Restu Sentani. Menggo ngetan. Oke. Dereng anu ampun mandek. Nggih. Oke. Nggih. Oke, Simbah Romo matur sebanduan nggih. Nggih, monggo sami. Sugeng pagi malih nggih. Oke, matur sebanduan. Monggo. Nggih, dadak asal Mbah usul. Marijan boten wonten Nggih. lahar nika, lahar dingin nika. Kula teng rika kapure ngrencangi putranipun nika kula mboten purun. Kula terus wasul wonten keraton. Oh. Mbahipun menahi teng rika nggih nganu ulanan. Anggenipun mantuk nggih jarang Nggih. jarang. Oh, dados anggenipun Jagi Merapi menika setunggal griya kalian Mbah Marijan. Nggih, setunggal griya kalih putra-putrane napa. Ngaten. Nggih. Nika kalih dosa taun. Kali dosa tahun. Rumiyin nggih nek teng rika niku wala wong nggih ngadepi tamu kathah. Nggih. Won. Oh, putri kok mboten pandeg-pandeg. Nggih nganti ngantuk, Mbak. Lah esuk tangi niku nggih nang bilur-bilur niku pun kebuak pun gilir. Nggih. Kotakipun kamar kula kalih Mbah Marijan ingkang nangani. Nggih, iya. Mbah Marijan wonten sisih tengen kula wonten kiwanipun. Oh. Ning kamaripun nggih kamar piyambak-piyambak. Nggih. Rak werni-werni. Leres. Ada panyuwunan iku werni-werni. Leres. Nah, rikala erupsi menika Mbah Glonthong pas posisi wonten pundi menika? Kula nika nganu padar nika wong anu ngasar to nika. Nggih. Ngasar sejatosipun kula teng rika niki kula tak pamit. Oh, Ning dilalahipun. nemoni wakil presiden iki Mak Pak Budiono. Nggih, Ah. nggih niku. Nggih, wakil presiden niku. Nggih. Nika kanemoni niku kula pamitan. Ngidul. Badhe nggih wonten keraton. Wah, instingipun. Nggih. Kula teng keraton nembe nganu pas ngasar nika Mbah Marijan keluarganipun Nggih. nika telepon wonten keraton. Nggih. Wonten lahar dingin. Oh. Mbah Marijan napa niku nembe salat. Nika dadi sedanipun yo salat. Nggih. Nggih. Pas sujud. Nggih, salat dadi lenggah niku. Oh. Ya, Iya. pusaka nipun nika kemanten wonten sandinipun, mboten napa Pindah mboten pundi. mboten kok. Mboten gosong napa-napa nggih. Nggih, sik gosong wis sapi sak entelune omah, Iya. gambelan napa-napa sami hancur. Ning nek didemok mboten pareng wong nika dadi awu. Oh. Ning tetep wujud pusaka sapi nggih tetep wujud sapi. Ini mboten angka. Pit motor napa mboten angka di demok. Dipun cepeng nggih. Mangke ndak Hancur. hancur nggih. Nggih. Enggak seperti kita. Oh, ngaten. Dados anu nggih rikala erupsi menika Simbah kaget sanget nggih amargi Mbah Marijan sedo nggih. Nggih. Mbah Marijan pas sholat. Nah niku pengen kita sedo wae. Sholat. Kudu nginteni napa anggenipun napa daging niku kedah rampung pun kersane dirampung tekan ngendi mboten. Nika gantos dinten meneh.